Nggih. Sasampunipun Purna Hadani lumadining beksan Bambang Cakil minangka jangkepi lumadining anggenipun caos panglipur kunjuk warganing pasamuan kinarah gemeweda samangke dumunten kepareng kababar lumadining adicara ingkang sampun kepareng sinangge dening para kula wangsa wondene lumadining adicara candhipun niki ingkang dawuh pangun bedya Panjenenganipun Bapak Surasa Ibu Jumi kepareng badhe lumarang abiyantara saperlu atur panembra matur pambagya yura kayogi. Sedune kalih panjenenganipun Bapak Surasa Ibu Jumi kepareng badhe lumarang abiyantara pribadi. Paradene karana rumas bubung bebek birawaning manah. Awit nampi sih kadar panjenengan tiga sedaya ingkang sampun kesedu rawuh kanthi bujo pangestu rawuh lenggah wonten ing sasana aji. Hingga menika ing sampun ginundha wonten ing salebeting wardaya datan saged kawis wijine lisan bebasan katiping samiranaga. Dewa semanten panjenenganipun Bapak Surasa Ibu Jumi. Taratamtu boten badhe damel kuciwanipun para pinenggah karana sampun kewareng mata dhateng satunggalipun priyagung ingkang sampun pana sawireh tandul yen kadang kula Mas Arwidi. Hingga menika mugi kasembadaning sedya kunjuk dumateng panjenenganipun Mas Arwidi kuwi dherekaken jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana wara. Bapak Surasa Ibu Jumi nidhar kan rumiyin ngampi-ngampingi yaitu Bapak Rumit jangenipun kepareng badhe atur pambagya yura kasugi. Katur dumateng kadang kawula Anem Adimas Wahna ingkang sampun kepareng paring kalodhangan wekdal dumateng kula minangka purwakaning atur kepareng kula hangaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ingkang tuhu winantu sagung kahormatan syangganing para sesepuh pinisepuh paran para pangembating praja para pangarsa agami miwah para rawuh kagung Mbah Putri mliginipun pangayaping putra pinanganten jalu ingkang dumados saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sumidi Talasan Ibu Warti ingkang satuhu tansah sinungga ing suka basuki kanthi linambaran pepayung budi rahayu miwah ngaturaken sewu-sewu agunging aksama keparenga sawetawis kula hanyegek kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben sekeca dalah eca nglaras ginem Gondorasa
Nenggih labet karana mrada pawit saking keparing sedya kadang kawula anem Adimas Surasa dalasan Ibu Jumbe. Kula ingkang tinanggenah hangaturaken menggah wudaring gonta babaring sedya wigatosing gati. Nanging saderengipun mugi sageta jumbuh kalian kuncaraning bangsa Nuswantara ingkang linambaran luhur sarta agunging Pancasila saha kepareng nderek hamestuti dumateng ila ujar pangandikanipun Prakina ingkang tuhu dahat cinandhi ing ngakasa jinempana ing maruta. Babaring pangandikan hanelaaken kalamunta titah gumlar wonten ing Madyapada namung tansah kapurba kawisesa namung saged nindakaken purbaning kausikan. Pramila kunjuk dumateng sanggianing para pilenggah para priagung luhur tamu minulya sumangga kula dherekaken hangaturaken sembah puji syukur kunjuk wonten ing saandhapepada dalem Gusti Hyang Widi ingkang sampun kepareng babar daya miwah pangaribawa ingkang tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sadaya menapa dene kula saha datan katalumpen sholawat sarta salamipun Allah mugi tansah kunjuk wonten ing ayunan dalem sesekaring jagat mustikaning bawana nenggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah tinengga babaring teken lan panuntun wiwit kumelip wonten ing gumlaring jagat wadak donya menika dumuginipun benjang sowan wonten ing pengayunan dalem Gusti kanthi pangajab tuwin pangujub gesang kula sedaya tansah winengku ing suka kawilujengan. Sanggening para pinenggah kakung Mahputri sampun kepareng handungkap wahyaning mangsa kala kula hangaturaken menggah wudaring gonta saking panjenenganipun ingkang daweg mangun budya nenggih panjenenganipun Adimas Rasa Gotrah Kulawangsa dene ingkang sepisan panjenenganipun Adimas Rasa sak kulawarga lumantar kula daya-daya kepareng nderek hangaturaken hangambali pambagya wilujeng rawuh sarta ngaturaken sewu-sewu agunging pamatur nuwun ingkang tanpa utami kunjuk dumateng sanggianing para pelinggah kakung Mahputri kajehna panjenengan sedaya tansah kabujung sesanggeman wonten ing madyaning bebrayan agung parandene wonten ing rikalenggan menika kasedu mijakaken wekdal nglodhangaken penggalih minangkani menapa ingkang dados pamudhutipun Adimas Rasa sak kulawarga sepisan malih lumantar kula ngaturaken sewu gungging pamatur nuwun ingkang tanpa upami. Ewondene menggah gati-gatining sedya wigatosing gati badhe kula aturaken sanadyanto hambuk bilih panjenengan sedaya sampun ngawuningani serat ingkang sampun kaaturaken dumateng panjenengan sedaya menapa dene warta ingkang binadunging karna nenggih kanthi sinengkalan sabda pangosing kudrat tinengeran wonten ing ari radite cemengan utawi minggu wage katiti surya kaping 12 Candra April warsa dwi sasa 6 panjenenganipun Adimas Surasa dalasan Ibu Jumi kepareng sak
wetawis netepi darmaning ngasepuh darmaning ngagesang maharegya amiwaha putra putrinipun ingkang hasesilih Rara Ayu Diana ingkang sampun kepareng daup asta lumiat kalian Risang Abagus Aldi Suranto putra panjalunipun panjenenganipun Bapa Sumini dalasan Ibu Warti ewondene ijab kabulipun putra pinanganten sarimbit sampun kalampah duk rikala wau kirang langkung tabuh 12 mapan wonten ing dalemipun Bapa Surasa kanthi menika rawuh panjenengan sedaya kasuwun paseksenipun miwah babaring donga pamuji mugi putra pinanganten sarimbit anggenya wonten ing sakmangkih kepareng babar layar ambyur wonten ing samudraning bebrayan agung saged ngudaneni dumateng kekudanganipun para sepuh kina nenggih gesang ingkang ayem tentrem kebak ing raos kabingahan lan enggalo pikantuk pituwasing patembayatan ingkang awujud golek kencana ingkang saged tata jalma ingkang sinebat putra ingkang anung anindita dene kelajenganipun panjenenganipun Adimas Surasa ugi kepareng ngaturaken sewu gunging pamatur nuwun ingkang tanpa winates kunjuk dumateng para sanak kadang tangga tepalih mliginipun wonten ing padukuhan Keditan ingkang sampun kepareng paring pambiyantu ingkang awujud menapa kemawon ingkang menika hambuk pilih wonten ing sakmangke panjenenganipun Dimas Surasa boten saged mangsulaken ingkang karana lair panjenenganipun namung saged dedhepe nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi labuh labet panjenengan sedaya sageta pikantuk lelintu ingkang sakalangkung agung dene kelajenganipun atur panjenenganipun Adimas Surasa lumantar kula ugi hanglenggono kathahing kekirangan kalepatan kacihna sedaya menika tebih sakderengipun sampun ka-66 sampun karantam parandene dumugi tumapak ing prastawa gati tasih kathah sanget kekiranganipun wiwit anggenipun nampi saha ngacarari rawuh panjenengan sedaya ngantos singlar saking tridarmaning amung tamu wiwit anggenipun paring papan panggahan minggahipun pasugatan ingkang datan murwat dumateng andhap inggiling kalenggan panan soang-soang saestu kula ingkang kajibah nyuwunaken lumuntring sih samudra pangaksami dene ingkang pungkasan mawantu-wantu panyunipun Adimas Surasa dumateng panjenengan sedaya mugia kepareng tansah lelenggahan kanthi mardu mardi kaning penggalih sinambi hangrahapi pasugatan ingkang sampun kaaturaken dening para kadang anem pramulati. Bilih panjenengan sedaya dereng dipun keparengaken jengkar saking sasana pahargan menika saderengipun wonten ing samangke wonten tandha tengara paripurnaning pahargan ing sonten menika. Sanggihaning para pinggah Kang Mahputri hambok bilih namung semanten lan mekaten menggah anggenipun kula hangaturaken menggah gati-gatining sedya babaring wigati saking ingkang kepareng dawek mangun budya. Kula ingkang kapiji lumarapatur wiwitan tengahan dumuginipun pungkasan nglenggono kathah kekirangan mahkalpatanipun ingkang menika kepareng kawula tansah tumadah
lumuntir ing sih samudra pangaksami. Alhamdulillahirabbil alamin wa billahi taufik wal hidayah waridho wala inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasana dalah suasana kula wangsulaken dumateng kadang pangendali wara. Nuwun matur nuwun. Biar pada teterawan kadya lumampah wonten ing wanci panglengkep papak obor sastra. Duh bisa didarmanipun panjenenganipun Bapak Surasa Ibu Jumi sampun kepareng kababar lumantar atur pangandikan saking panjenenganipun kadang kula Raka Mas Arwidi. Katur dhumateng panjenenganipun sewu ngaturaken gunging pamatur ingkang tanpa winates. Kene. Iki ana dungane apa ora? Dongane niku onten. Oh iya. Urip kok ranti donga. Iya.